anak ulun bok. Ongkrong mau anak ulun yang orang mampu lah. Orang mampu ke priwen. Gua tunggu pelan. Apa orang? Anak yang dia. Kalau ni orang anak. Yuk. Ojulah kita kenalah. Yulah. Cenderah mana ke priwen lah. Yulah. Nah, dia orang apa lah? Kau menangi. Dongdot. Dongdot apa ku? Balis tenang bae ana nyong iki. Ora napa-apa ora. Ayolah. Anu ngapang lu iki baen apa nedem karo nyong apa? Koyomu sapa iki iki. Kita semana awake mrendenge iki ya. Anu ngapang lu iki nyong. Ya kok iki lu tak lutik beko. Ora lu iki ora yulah. Apa jeng? Oh, iki mrendenge priwen awake iki ya. Wes koyomu derek kendel tutup ketel. Mau kendro. Aku sing berbahaya nyong ngono ketel wong bagus-bagus kaya Arjuna kok ketel ketel. Ben. Ana apa kelikutan ben? Eh. Bu. Lu bu. Apa ya? Apa mah? Apa? Cemen gelunga oh. Ampun Dan, ampun Dan. Pocong. Teninyo. Komandan, oke, ujarku selama nyong jadi hansip selama 4 tahun yang nurung tahun ana barang-barang ayu, apa maning barang-barang pocong, nyong maling di pahala nanyong, alah, seorang papa nek, nyong mikir untuk paksa nong dulu ketel kon dia tunggu buruan, jadi kita dulu ketel lagi, mulai bu depan robot, bok, kemarin sore ini, juru kaya yaya ha, kaya nih delik nang pocong men. Tangan pocong yang ngono. Gue. Oh, dari lu setinggal kebangetan, kebangetan yakin. Lu dewek kan nanti kebutuhan brontong orang ini kok.
kan kepriwe dasok, kalau ngomong dasok, sing dasok, ngomong dasok. Guru pocong mikir dong. Pocong percaya. Wis penakut pocong, penakut cewek itu melayu. Tahu. Ucap kuat. Mulane gayane ora susah kaya ayah-ayah jare penakluk pocong we guna-guna wedi ora kena sembarangan hindunge wedi jare-jare mopos ya gumun iki pada tang ya tutup centong aku aja lemes budhe sepak komandan lah oke tenang bae. Nangkene yo selama sabun di sabun wengi ronda ki ora tuane kejadian apa-apa pamaning mudhe pamaning pocong. Lah wong niki nyong karepe le aja tunggu kuburan ning kuwe ketel jero tunggu kuburan. Ha iku kuwe gemagah ora eling iku kaya anggap-anggap kaya wul gudara menangi pocong ya kisut. Nah, iki pas iki. Pas iki. Pas iki padha tek ayange nek sit ya. Yang tak kemari mana Pak Ustadz jelah kon kemarin mengenai apa mengenai ngajak suen yang jenang temenan komandan wah aja anu kue nengen kue kue ya iya sedelan yang Pak mulane mulane gemede kubur loh kan kan mulane tok lah maning apa sing ngintil wong dapur mesti ngintil Allah bah Allah ngintil maning lah wah layu presi kene nang iki bae bali kene nang iki sikile nyong ora kado bobol sikilku kecempet tuh iki Pak kenang aku kan kepo coba dakan jiran medena wedi iki ya kan katep sing manas dalan ora diapa jere ngomongne jere pocong apa-apa jere oh ya wis gampang aja dudu iki sedekan iki subhanallah ana mangsa nang kene Pak Pak Ustad, sikilku kaku. Pada nyebut. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Wahai makhluk gaib, piye wis udu duniamu maning? Kok kudu balik maring asalmu? Ora kena medeni menungsa nang alam dunya kiye. Nek ora gelem balik tok balikna secara paksa. Bismillahirrahmanirrahim. Anu jadi wanita wedi nyata lunga lah. Allahumma barik lana fima rojaktana wakina ngadabanar. Dene donga madang. Tok dongane madang kowe kan ngertine getok pangan. Siki ko ora susah pada wedi maning mula nek ko kiye kudu pada sembahyang limang waktune aja ditinggal setan karena setan gue seneng ganggu maring wong-wong sing pada ora gelem sembahyang tipis imane mulane sing pada sregep ngaji sing pada sregep sembahyang supane wis nang desa, nang pegunungan, ora gelem sholat, ora gelem ngaji. Isin karo tangga tawaro, isin karo bocah-bocah cilik sing pada pinter ngaji. Mulane tok omongi kabeh ya karo hansip ya sip ya. Nek garap tugas maring pos ronda, sholat disit, sholat ngisa, bar sholat ngisa nembe mangka. Dadi ora ana sing ganggu, iku ya. Nggih Pak Ustaz. Omongi karo kanca batire wayahe sandekala wayahe sore pada maring masjid. Sembayang nggih Pak Ustaz. Aku ya. Nggih. Nek ora gelem ngadeng ibadah maring dindi kok bakal dikini setan. Ya. Iya, Pak Ustaz. Wis iki pada wengi-wengi ora usah pada kelayaban, cukup hansip benengane sing sis kamling kok dadi warga sipil biasa ya wis wengi wayahe ngaso istirahat. Pak Ustaz. Ya.
Tapi nyong nurut ing dong asing bayang wis gedhek iki apa ngaji. Ngaji maring ustadah nang tepeki sing pada diulang pendidikan agama, latihan salat, gar tua salat lebih apik daripada cilike salat maring gedene ora gelem salat. Mendingan sing cilik urung salat tapi teman nang wis tua gelem tobat. Iku ya. Oh, anggere ku nyong tak kerep ngaji. Ya, pokoknya pada mangkat ngaji be maring masjid ngesuk. Pada sekolah, sing urung sekolah nang tepeki, pada sekolah maring tepeki. Jadi kok pada ngerti agama kenanggo dasar, kenanggo sangu urip iku ya. Iya, iya Pak Kai. Wis iki wis wengi ku anu pada Kang Di. Untuk sengendong kerep ngobor walang ning ora sidak. Lah wong wengi-wengi ngobor walang, ngelihat walang dia ngerawan apa nih? Ana bali. Ya wis ya. Turun Pak Ustaz. Ya, hati-hati. Pak Ustaz. Pak Kancip. Turun Pak. Ya, hati-hati. Turun Pak Ustaz. Mana mana yang pada ajaban wengi-wengi? Ya Pak Kancip. Ya. Pak Kancip. Kayak gue biasa sip ya. Anu Pak Ustaz, tolong wargane Desis Kamling turut rumah turut siji ajangan dan langsung pada kelangan. Aja kelalen ngesuk wayah subuh bali dhisik subuh. Ayo gue ya. Ya wis nyong tok laju arep maring masjid maning ana acara pengajian. Nggih, matur nggih, Pak. Ya. Atos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.